buat para manisku, para Winda loversku. Yang manis Hilal Putra, PM Audio. Ora tahan durasane, masih mending putus cintane daripada uri diwayu. Rumah tangga wis pasti ruduh. Yen sampeyan bener sayang, aja gawe lara pikiran. Pilih salah siji sing pasti, kula emong cintane dibagi-bagi. Mas Degelang, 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 Mas Degelang. Terima kasih Mas Yogi, Ayah Hilal. Pirang-pirang korbane wayuang, kadang bisa ngerusak ning turunan. Mulane mending kita pisahan, sing percaya beli bakal bahagia. Cinta segitiga bisa gawe lara, najan kula nrimo batin ora nerima. Yen Mas Yogi bener sayang, aja gawe lara pikiran. Mas Yogi pilih salah siji sing pasti, kula emong yen cinta dibagi. Lakine kita olok bakal lagu kiye. Terima kasih Mas Yogi. Ayah Sinji, Fiji, wong Karangampel. Ayah Fiji, wong Karangampel. Ayah Fiji, wong Karangampel. Ayah Fiji, Ayah Fiji. Pirang-pirang korbane wayuan Ayah Fiji, kadang bisa ngerusak ning turunan. Ayah Fiji sayang, wong Karangampel. Ayah Fiji, terima kasih Ayah Fiji. Ayah Hilal, mulane mending kita pegatan, sing percaya beli bakal bahagia. Cinta segitiga bisa gawe lara, najan banget cinta batin ora nerima. Yen Ayah Hilal bener sayang, aja gawe lara pikiran. Pilih salah siji sing pasti, Winda emong yen dibagi-bagi. Sing nembang rabine sing sawer lakine Depoke dheweke ya. Priwe kon ora olok. Nok Rosita, Bos Putri ACS, Mas Yogi. Rongo kena Kang. Pirang-pirang korbane wayuang, kadang bisa ngerusak ning turunan. Revanzio
bisa gawe lara najan kula cinta batin orang nerima ora tahan durasane masih mending putus ceritane wong ibu yud daripada urip diwayu wong kibuyut rumah tangga wong kibuyut wis pasti ruduk wong kibuyut terima kasih lagi kita sing bayari.